tuturi. Apa, Mbok? Iya nyong dicecok yo. Milu anak lanang kang ilang. Anak lanang sapa? Anak copo. Milu sirom cang coro. Wong dilep-dilep kinang kalen. Kapan? Kapan urung mati njaluk papan. Kaya riko nggak njaluk susu tak gawekno. Pengen mangan iwak tak. Iwak mentah diweke sing saupil weke wong tuwa. Iki ciri dikei iwak enak gede. Wong tuwa kei saupil. Tak kei daginge kuwi. Iwak grameh cekek dhewek. Tak kei daginge, sisane ki endas-endas, Mbok. Tekan gone cegane diweke wong. Kaya riko pakake petek diuncal-uncalke. Apa nang kene ra ono cego. Lah wong riko nek iki sego diguang-guang kok. Wis ra ndek petek. Cegane Wis ra ndek petek makani wae. ana petek ora pakani yo ngeli. Ra duwe petek diomongi. Omongi copo ora ana petik. Kae pileki nek ra mabur.